بسم الله الرحمن الرحيم إذ من غاية الخمق كرانا إكو setengah sangking katok-katoke kumprung ayat jemaah utawi yen to ngumpulake sapa wong bainal iktidai ing dalam antarane dadi makmum wa bainat taqaddumi lan ing dalam antarane ngajeni wa bainat taqaddumi lan ing dalam antarane ndisi fa innahuma mongko setuhune al iktida wa taqaddum iku mutanaqidoni perlawanan karone wa innama yu'rafu anna hadha sirra ala khilafi dhuhir wa innama yu'rafu lan aing pestine den kaweruhi apa anna hadha sirra setuhune ikilah rahasia iku ala khilafi dhuhir ing atase sulayane dhuhir imma bidalilin aqliyin ana kalane kelawan dalil aqli au syar'iyin utawa dalil syar'i amal aqliyu anapun utawi dalil aqli iku fa'ayakuna mongko yento ono apa hamluhu nggawa ing hadis utawa nggih nanggungaken ing hadis utawa ayat Al-Qur'an ala zuhiri ing atase zuhiri ayat zuhiri lafal iku ghairu mungkinin ora ayakuna hamlu iku ghairu mungkinin ora mungkin kakaulihi kaya dawuhe Kanjeng Nabi qalbul mukmini utawi atine wong mukmin iku baina usbu'aini ing dalam antaraning driji loro min asabi'ir rahmani saking pira-pira drijine Allah kang Maha Rahman idlau fattashna krana lamun niti-niti kita angkulu bil mukmini nasangking atine wong mukmin kabeh lam najid mongko ora nemu kita fiha ing dalam qulubil mukminin asabi'a ing pira-pira driji faulima mongko kinawruan apa annaha setuhuni asobe iku kinayatun dadi persemon dadi nggih dadi persemon dadi kinaya iku kinayatun dadi persemon dadi kinaya anil kudrati sanging sifat kuwasa allati hiya kang utawi kudra iku sirrul asobi dadi rahasiane napa pira-pira driji waruhi halan dadi ruhe asobe al khofi kang samar